Wong tua siji iso ngopeni anak 5, nanging anak 5 durung mesti iso ngopeni wong tua siji le. Nalika anak isih cilik, wong tua ora tau ngitung kesel, tangi wengi, gendong lan ngelus-elus nganti anak loro panas. Wong tua sing bingung, ora turu sewengi, mung mikir piye carane anak iki mari. Anak njaluk sekolah, wong tua sing ngencengi sabuk, ngempet kepinginane dhewe, sing penting anak ora kalah karo kanca kancane. Kadang wong tua pura-pura wareg padahal wetenge dhewe isih luwe supaya anak bisa mangan luwih dhisik. Biyen wong tua ora tau kandha, iki dudu tugasku, ora tau milih anak endi sing luwih pantes diopeni. Nanging saiki wong tua wis sepuh, lakune alon, mripate burem, kupinge ora pati krungu. Bareng wong tua butuh dirumat, anak-anake wiwit pinter golek alasan, sibuk, adoh, durung mapan. Ana sing mikir wis cukup mung kirim duit. Padahal wong tua kadang ora butuh akeh, mung pengen disapa. Wong tua mung pengen ditiliki, dirungokke, ditakoni kabare, ben ora rumangsa urip dhewean. Sing nyelekit, biyen wong tua ngurus anak 5 tanpa rapat, saiki anak 5 kudu rembugan mung kanggo ngurus wong tua siji. Biyen wong tua ora tau kandha kesel, nanging saiki anak gampang ngomong, aku ya duwe urip dhewe. Iya, kabeh duwe urip dhewe, nanging aja lali, uripmu saiki biyen diopeni wong sing saiki kok anggap beban. Wong tua meneng kuwi dudu ora lara ati, emong ora pengen ganggu uripe anak-anake. Atine kangen, nanging cangkeme mung iso ngomong, ora apa-apa le, sing penting kowe sehat. Padahal ning jero ati, wong tua pengen anak teko tanpa kudu dijaluk, nelpon tanpa kudu pura-pura lara. Aja mung foto bareng pas riyaya, nanging saben dina jarang takon kabare wong sing biyen njaga kowe. Aja nganti nalika wong tua isih urip kowe sibuk alesan, nanging pas wis ketutup lemah kowe paling banter nangis. Ngopeni wong tua ora bakal gawe uripmu miskin. Sing gawe miskin kuwi yen atimu wis ilang welase. Wong tua biyen dadi omah kang anak-anake, aja nganti nalika wis tuwa dheweke ora duwe panggonan bali ning atimu.